Beli nih. Iya loh. Halo, saya kita kancaku ya padanan. Kita kancaku ya. Mbak, nama masih sing ngono kok? Enggak kenal. Kita kancaku ya. Mabar ya. Gak iso, gak doyan game Mas. Sebenarnya main apa? Main edokan. Malah kuwi ajur. Wis aduh. Iya to. Kancaku kan kowe. Kowe. Lali ya Mas. Wis gak apa tak lungguh sik yene ben kenalan ya to. Tamu ketutup pol. Heeh. Kayak meta ben sapa lho, Mas? Ini bro. Yang ini wis dari nang WC Mang. Sik Mas, ketok kancaku. Kan aku gak kenal sampean lho. Iya. Nah, melok meneng sik ya. Mosok gak kenal aku. Tanyangon. Jangan to. Angon alang-alang ragil ya. Iya nih angone sapi. Lah ya. Di rokokmu sih ta? Di rokok. Tut gak Bang. Tak ya Bang. Takut Mas ya. Ganteng ini Mas. Kekno aku iki. Iki teko so kenal gue rokok Mas. Ya wong niate kan sok kenal men njaluk kowe lah terus aku meh piye sih? Yo, piye sing jembar ndi? Wis manut wae iki wong bro. Iki kancamu kan? Oh iya. Golekno loro meneh tak kon royo aku pisan. Nak loro kita gak kuat iki. Nang mlayu Mas ya? Enggak, wis to. Heeh. Piye penake piye njaluk piye jajal piye. Kok masalah gak kepenak ngene iki. Aduh ya aku mati tak jago kowe tok kancaku. Rokok. Walah, sok kenal berarti wis. Heeh. Cuk. Lah kene Aku ora trimo wae to Mas. Njalukmu piye rokok cek loro lho adil. wis mending ngene wae daripada kowe tukaran ya aku ya. Nah, terus piye? Ngenteni wong lewat nak sampai bungkus iku tidak, iya to. Awake dhewe njel-njel ngono. Wah, Mas. Cocok masuk. Daripada aku ndek sampean ngono Mas. Daripada gelut tak piye-piye. Wong yo padha ora kenale. Aku mangan rene yo sok kenal Mas. Oh, Masih aku wong elek entek Mas sok kenal. Ya mah gedeng iki ya. Aku pun juga berharap Mas, ndek kanca kowe itu. Aku meh gledak lho iki. Ayo Kayak sido. di belakang Richard gak apa. Lu rokok gak duwe. Rokokane tentanan nek diteki wae menjel. Jol piro kene kok. Sak presisan. Pres. Situ. Dadi kan nek gak terima kan kowe sik maju to. Terus ya emang. Nah, aku kan njaluk tetep carry to ya. Oh. Terus itu tukaran wae. Dhewe. Heeh. Iki rokok sapa Mas? Ya saurunan ah. Niki kowe muni urunan aku meh njaluk. Gak enak lho. Ora apa-apa lho. Iki. Ae. Bakal kena kae, bakal jual rokok anyar iki. Ora ketang untuk sithik-sithik lah apa-apa. Ora sithik. Apa nih masih kurang sidik? Gak apa-apa. Tenan. Lu main game mau. Game lho. Bapake wong liwat ya men. Lah. Sithik, kurang sithik. Ayo. Enggak emang aja. Terus tidak ada yang ngene. Pasti kan wis gak apa-apa nek siji. Tapi kita sing tenang kan. Jangan siji. Sing tenang ae. Wis aku tuh yakin iku tidak. Yakin. Sik Mas, mandek sik. Dene sik lho. Ono apa Mas? Mandek sik lho sik ngene lho. Piye. Maksudnya apa ono rokok ning kono kok nggih kencang iki? Ki ada tok ning isor, Mas. Lho belum tentu Mas. Kok iso? Ono korek ngerti no. Lah mau jipone nang kali kae. Ono koreke. Wis rekodor bener. Wis keter. Piye.
kok ngono sikate sampean iki padha mending aku njaluk icol to. Icul lho kok dikok dalan kok sing salah raku no. Lah sapa? Mau ligene kene tak delehke kono sampean lewat. Wis ra urus aku. Ora iso to ya. Masane Masane ganti piye? rugi. Ganti rugi. Wis yo padha penake daripada Joli. Joli to ya. Joli ngrokok rek. Tak kei. Apa teh Mas? Iki larang padha. Wis apa-apa. Rokokmu apa mau? Apa rokok? Rani, anu ngomong. Perasaan rokok kosong ra ono sini kok. Ono isine. Wes iki tapi aku takok. Genah mbak-mbak ora kamputeng. Oh kudungan. Oh kudu. Pertama lihat Rono. Kono lho kono. Kono. Sing bener sing di. Kono lali aku. Tak kei. Iya terusan ka. Di. Kok tepate mawon Rono. Rono. Ya aku wis kok kono, Mas. Lah yo mbah menawa go wong liya gak ki to Mas. Sing ngedol tak Gue goreng. nek WC ra gunang. Oh, kon metu kono lho, delok kuwi. Lurus wae. Mbok sing medun. Ya Rono. Wes. Rokok sik. Wis iso. Lanjut. Gak apa-apa penting untuk jual aku. Wes. Lah iya to. Bungkus kosong. Untuk itu sodut ora iso bareng-bareng. Meh. Asine bedo. Kena rokok kosong ta ya, Mek. Nakal boleh ya. Padahal rokok bungkusan kosong lho. Iya to. Iya toh. Ngono toh. Iya toh. Oke. Angel itu. Basic.